Saya satu. Terus mau Pak? Kasih wonten nang mboten? Nek bon wonten kula tutup. Monggo. Monggo Mas Ki. Niki dirantos Monggo. Mas Tani. Ah. Mboten ah. Oh, kula tutup nggih. Oh, jaga duit. Nggih. Tasih ngurupaken ah. Sing nang ATM. Kata. Nggih Bapak Ibu masyarakat Kelampisan utawa Mirabecik. Niki campur sari Asmara Jaya ndugi Kedunglu Kedunglu Prambaludarjo. Mbok menawi wonten kelepatane saklima utawi rong klima kula nuwun agungé pangapunten. Kula akhiri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.